Truna Lele. Désa Manding kalebu wewengkon Kabupaten Temanggung. Amarga mapan ana ereng-erenging Gunung Sumbing, mula ing désa kasebut isih akeh tinemu sumber banyu bening. Sumber-sumber iku diilekake tumuju kali-kali cilik banjur tundhone kanggo ngoncori sawah-sawah ing sakupenge désa iku. Malah bisa ngileni sawah ing liya désa. Para warga désa migunakake iline kali mau kanggo keperluan adus, umbah-umbah, isah-isah lan sapanunggalane. Ing taun 1980-an durung akeh warga désa sing nduweni jeding utawa kamar mandi ning jero omahe. Dadi ya kanggo keperluan padinan umume padha menyang kali mau. Kali sing banyune bening, resik lan seger mau ndadekake bocah-bocah padha kerasan ciblon ana kono. Ugere wayah sore saurute kali mau katon rame lan gayeng. Para ibu padha umbah-umbah sandangan. Para bapak padha adus reresik awak ana papan kang linduk lan rada adoh karo rombongan ibu-ibu. Amarga pancen ora ana edeng-edenge. Nanging ora dadi apa, sing baku awak dadi seger lan kesel-kesele sing sedina muput ngemunah sawah ilang. Aja takon bocah-bocah. Wah, senenge bisa ciblon sak katoke sinambi guyonan karo kanca-kancane. Pranyata ana salah sijine bocah wadon warga Manding kono sing isin menawa adus bareng-bareng ngono iku. Amarga ya pancen umur-umurane wis ngancik dewasa, kira-kira 20 taun. Mula dheweke kang undang-undangane imah menawa menyang kali ngepasi sepi wong udakara jam 3 esuk. Lan kanggo madangi kiwa tengene, dheweke asring sangu sentolop. Ngono iku katindakake saben dina. Dasar bocahe kendel, dadi ya ora wedi babar pisan. Kaya ing esuk iki, ngepasi Selasa Kliwon. Langit katon mendung tanpa ana sunare rembulan lan kerlip lintang. Amarga pancen mangsa rendeng. Dadi ya kerep mendung. Bejo dene esuk iki ora udan. Kamangka biasane yen pinuju mangsa rendeng, udane wis tumiba kawit bengi. Mbok menawa awane mengko arep udan amarga mendunge wis katon kandel. Imah mecaki dalan tumuju kali ing poncot désa winatesan sawah-sawahe warga. Tangane sing siji nyangking ember isi kumbahan reget, lan tangan siji maneh gegem sentolop kanggo colok. Swara jangkrik sing umpetan ana gegrumbulan pinggir kali saut-sautan diselingi gemricike swara banyu. Kanthi alon-alon imah jegur ana kali. Sentolop diselehake sak cedhake ember kumbahan mau. Nadyan sikile sing kanclap jero kali krasa adem ora dipaelu. Dheweke banjur ibut umbah-umbah. Ancase sakwise rampung umbah-umbah arep diterusake adus pisan mumpung isih sepi wong. Muga-muga ora ana wong liwat. Pangrasahe imah ana jero ati. Lagi wae imah arep nerusake oleh adus, dumadakan mak klepat. Panyangawange imah tumuju jero kali pernahe nggon krakal-krakal ngisor kali. Amarga kali kasebut bening banget, mula sesawangan dasaring kali katon cetha. Imah grahita, mbok menawa kuwi mau sak bangsane iwak kuthuk apa wader. Imah ya ora gagas sing aeng-aeng. Dheweke isih ibut anggone reresik awak.
Ora watara suwe, nalika Imah mentas ana kali sak perlu andukan, dheweke weruh iwak kaya dene lele, nanging tanpa daging. Mung perangan sirah lan eri-erine. Anehe, iwak mau urip lan nglangi nurut kali munggah. Imah maspadakake kanthi permana. Aja-aja kuwi mung eri iwak sing dibuang ana kali kono. Nanging anehe menawa eri iwak kok mlayune malah mendhuwur, ora mengisor urut iline kali. Ya Allah, ya Rasulullah, kula mboten badhe ngganggu ciptaaning panjenengan. Grenenge Imah sinambi maca donga sak bisa-bisane. Aja wedi, Nduk. Aku mung arep liwat. Pindah ana kali sisih dhuwur kono sing isih sepi. Aku ngajak wadya balaku pindah. Amarga sisih kene wis rame. Wadya balaku padha keganggu. Apa maneh padha mbuang rereget ana kali. Imah krungu swara wong lanang tuwa, nanging dheweke ora mangerteni menawa swara mau saka lele sing tanpa daging mau. Bareng karo ilange swara mau, Imah kaget. Weruh iwak lele sak pirang-pirang padha nglangi tutwuri iwak lele eri iku. Imah mung jegreg meruhi kahanan kaya mangkono. Ceket-ceket dheweke nata piranti sing dienggo mbah-mbah lan adus, dilebokake ember banjur age-age bali. Tekan omah wayahe wis manjing subuh. Sedhela maneh gagat raina sumunar ing bang wetan. Imah crita marang bapake kedadean ing kali iku mau. Nduk, lele sing mbok weruhi iku mau jenenge truna lele. Siluman pimpinane iwak-iwak sing mbau reksa kali. Mbok menawa truna lele arep pindahan, golek papan anyar. Ngendikane Pak Pawira, bapake Imah. Nanging ora usah wedi lan sumelang. Awit truna lele sejatine ora tau ngganggu gawe menungsa. Malah asring menehi pambiyantu marang wong-wong mancing. Sarana iwak sing akehe kaya ora ana enteke. Pituture bapake akeh-akeh marang anak wedoke. Inggih, Pak. Lajeng lara-larahipun kados pundi? Kok sinebat truna lele? Pitakone Imah marang bapake. Lah kuwi ngene ya, Nduk. Truna lele iku biyene sawijining sentana ana ing Krajan Mataram. Dijenengi truna lele amarga nduweni brengos kang njlentir, kiwa tengen, memper karo sungut lele. Truna lele duwe watak seneng adu-adu, saengga njalari pasulayan ing antarane para sentana. Ing sawijining dina, Panembahan Senopati nyumurupi watak wantune si truna lele kasebut. Truna lele banjur diwenehi paukuman, katundung lan didhawuhi tapa ana ing sendang sing mapane ing ereng-erenging Gunung Sumbing. Bareng wis mataun-taun ora krungu kabare si truna lele. Ujaring kandha, dheweke banjur ambyur ing sendang kono kanthi wujud iwak lele tanpa daging lan dadi danyang sendang kasebut. Mula ing sadawaning kali kang sumbere saka sendang mau akeh tinemu iwak. Kanggo nebus kesalahane si truna lele, dheweke gelem nunggu lan mandhegani dadi pimpinane iwak-iwak iku mau.
Bapake ngandharake mula bukane truna lele sing wis nate diceritakake déning simbahe. Mula saka iku, warga kene aja nganti mbuwang rereget ana kali kono. Kejaba ndadekake kaline reget, bisa uga gawe jenes. Pangandikane bapake maneh. "Inggih, Pak. Mangke kula badhe ngandhani rencang-rencang supados boten bucal reget wonten lepen." Panyaure imah sinambi nata rukuhe sabubare dianggo salat subuh. Srengenge sumunar mertandani dinane diwiwiti. Para among tani uga wis budal menyang sawah sak perlu ngayahi jejibahan. Cuthel.